Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alihi wa sahbihi ajma'in. Ya mi'il musanibil kutub alaihi alamna wa ta'alamna alhamdulillah alayna min barakatihim wa karamatihim wa amidana bi asrarihim Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Al-Rahmanirrahim. Maliki yang ramadha iya shallallahu alaihi wa alihi ayyuhal mantum alaihi wa sallallahu nomor al-ahkam asy-syariah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh Sabal Qurtubi Imam Al-Qurtubi Imam Bangsa Tanah Qurtuba. Wal khitabu utawin dawuhi iku wa anghiul ayyam minkum masyalikhina. Iku lil auliya maring pira-pira wali. Aline wong wadon. Wakila lanten ucapake apa lil azwat maring pira-pira bojo lanang. Lawas sahihu utawi kaul kang bener iku al awwalu yang pertama sing dikhitabi waline. Itlau arada krana lamun ngarepake sapa Allah al-azwaja ing pira-pira bojo yalakola mongka yaktini dawuh sapa Allah launa wa angkihu ing lafat wa angkihu bi ghairi hamzatin kelawan tanpa hamzah qata kelawan tanpa hamzah qata wa kanat lan ono apa al-alifu alibi angkihu ikulil wasli krono hamzah wasol lawalladhi utawi kaul yakhtaruhu nakhtaruhu kang memilih sapa ingsun ing alladhi wahya alladhi iku annal amro sak temene perintah iku muwajjahun tin adebake ila jami'il ummati maring sekabiani umat wa anna alaihim lansak temene iku wajib ingatasi umat ayyusahilu o amati umat ayyusahilu yang tong gampangake sapa umat asbabaz ziwat ing pira-pira sebabe rabi ayas'au lan lumaku sapa umat sa'yan kelawan lumaku temenan hasisan kang ganjangan ganjangan iku mlaku cepet litazwiji syabab ngaring rapiake pira-pira wong enom wa izalatil awaiki lan ngilangake piro-piro perkara kang ngalang-alangi wal akobati lan piro-piro rintangan akobat iku akobah dalan rumpil dalan terjal perengan gunung minat tariki saking dalan lian naziwat karena sak temani rabi menikah wa yaziwat atau wazawat iku tarikul ikhsan ikhsan dalane kareksane awak
dalan menjaga diri saking zina, wal ifwati lan menjaga diri, fal khitabu utawi khitab sing didawi ayat di atas, iza nalikane niki, nalikane tujuane niku tariqul ihsan wal ifwa iku lil jami'i maring sekabiani umat, walaisa lan ora ono apa al muradu perkara kang den karepake bitazwiji kelawan nerapiake menikahkan, fil ayati ing dalam ayat iku wa ya tazwid iku ijra'u akdin nikah ngelakoake akad nikah, li anna lafzul ayama karena sak temene lafat al ayama iku yasmalu mencakup apa lafzul ayama kulaman ing tiap-tiap wong, la zauja kang ora ono bojo iku maujud lahu kedhuiman minar rijali saking pira-pira wong lanang, wan nisa ilan pira-pira wong wadon, sigaran iku pira-pira kang cilik, kanu ana sepeman au kibaron uta pira-pira kang gedhe, kama kaya perkara taqaddama yang telah lewat apa ma. Iki bahas sapa sing dikhitopi iki. Wa ankihul ayyama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullah min fadli. Wa angkihulan padha nikahno sira kabeh. Dadi lenakaha nikah li angkaha menikahkan. Lah litadiah. Sebetulnya sing dikhitabi sapa iki? Rabiyo golek sing akhlaki api-api. Ada yang mengatakan yang dikhitabi itu al-auliya, waline. Imam Qurtubi mengatakan khitab ninggone waline, wali-wali perempuan. Lek golekno bojo anake ya golekno napa? Al-ayama minkum, golekno sing api-api. Aja aja sembarangan pada nododolan lombok ya. Ya kudu kudu hati-hati ya. Ada yang mengatakan yang dikhitabi ku azwat, suami, calon suami. Jadi wong lanang iku ya ya lek golek iku ya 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 sing bagus ngono lho. Wong wadon ya ngono, golekno napa? Waline goleke anake ya sing bagus. Tapi saiki wong wali gak iso golek sing wedok golek dhewe. Nggih, nek dalan-dalan kan ruwet ya ta. Misale ngoten. Dadi golek sing sae. Lah, ketika tujuane terlepas kok niku nggih. Ketika tujuannya wong menikah itu adalah napa rek? Jadi tujuan menikah itu adalah tariqul ihsan, menjaga diri supaya ora zina, menjaga kehormatan. Maka sing paling pantas khitabe nanggone seluruh umat, adalah seluruh umat. Sopo ae lek ngrabekno nggih apa koncone, apa dia mencarikan dirinya sendiri oleh bojo, apa wali mencarikan untuk putrinya, atau teman mencarikan temannya, nggih. Maka ya golekno sing api, adalah ya akhlaknya yang baik. Golek ora digolekno akhlake api. Masih wedhus niku lek wis enek pakanane, lek wedhus gak api ya bangga golek pakanan liya, ngono lho ya. Paham ora tadi? Wis ngono ya. Lek ngono ya kabeh berpartisipasi yang baik. Maka komunitas-komunitas yang baik itu diperlukan. Ganjarannya akeh rek ngeten iki. Golek gaduk-gaduk nang ngeten iki koyo mbangun masjid ya. Wis tau kasil apa durung, kan?
Bismillahirrahmanirrahim. Bangun masjid ora kuat ya. Ya gatuk-gatuk no, itu termasuk kuat ya. Da. Tapi ya gak sembarangan. Harus punya napa nggih? Napa prediksinya napa niku? Analisanya harus yang menyeluruh dan tidak analisa zahir ya analisa batin juga. Lek ragu mau kufai ya ta. Gula-gula dhewe angel semono ae ta. Itu ragu berarti. Wa minal maklum ya, pahami ayat niku nggih. Wa minal maklum lan iku saking perkara kang den maklumi. Wa minal maklum lan iku sebagian saking perkara kang den maklumi. An-narajula utawi dawu an-narajula. An-narajula sak temene wong lanang. Al-kabira kang gedhe, wis gedhe iku la wilayata. Sampai sampean kan wis balek, nek nikah wong lanang ora perlu wali lah. Iku la wilayata. Ora ana perwalian iku maujud li akhadin kedue wong suwiji alaihi ing atase rajul. Berarti lek ngono wong ora lanang gak enek waline, berarti kitope nang wong lanang, lah ngoten nggih. Lafal wajhu utawi wajah sudut pandang iku ma perkara kulna kang dawuh sapa kita innal khitab sak temene khitab khitab niku dawuhe Allah wa angkihul ayama nikah nanggone wong-wong sing bagus-bagus nggih. Bagus akhlaki iku muwajahun din adepake kitab itu diarahkan ditujukan lil ummati maring umat Muhammad. Berarti kalau tinjuane ngoten isa sing dikhitabi iku wali, bisa yang dikhitabi itu orang laki-laki, bisa yang dikhitabi itu ya seluruh ulang dalam proses mencarikan nopo jodoh itu carikanlah yang baik. Asal-asalan meorientasi ini apa ya? Dunia saja. Wa innal murada, wa innal murada sak temeni perkara kang den karepake. Bitazwiji kelawan menikahkan. Wa ya tazwid iku al-i'anatu nulungi. Wal musa'adatu tegesin nulungi. Alan nikahi ingatasi nikah. Watas hilu asbabihi lan gampangake piro-piro sebab nikah. Pakot kola lan teman-teman dawo sapa Kanjeng Nabi alaihi salam dawono iza ja'akum nalikane teko ing sira kabeh sapa man uang tarudhawna kang padha ridho sapa sira kabeh dinahu ing agamane man wa khuluquhu lan budi pekertine man akhlaki man ya fazawijuhu mongko padha ngrabitna sira kabeh ing man rabitna sira kabeh ing man ya ing anak wadonmu wadon maksudnya ngoten nek duwe anak wadon illa lamun ora niku ora mantar dauna dina wa illa tafalu lamun ora nglakoni sapa sira kabeh wong wis ketemu wong lanang agamane apik akhlake apik duwe anak wadon ya api terus enekne sing akhlake ora api agamane ora api apa setengah api tapi sisi lainnya api apa wanteng apa piye ngoten ya. Nah, saya terus e kok ternyata milih sing ora agamane sing ora api akhlake ora api nggih ya takun mongko terjadi apa fitnah cobaan yang besar fil ardi ing dalam bumi
wa fasadun lan kerusakan, aridun kang luas, aridun kang luas, aridun kang luas. Permatan ge dadi sebetulnya fokusnya teng mriki jane rene. Pokoke agamane api, akhlake api. Tapi juga tidak boleh disalahkan, ya, juga tidak boleh disalahkan ketika ada orang tua. Kalau pernah dialog panjang, ngeten niku nggih, dialog panjang ngeten niku. Ketika ada orang tua mencarikan sisi yang lain selain areke napa agamane api, akhlake api, cek golek tambahan sisi yang lain. Anu ya Gus, anakku iku lek gak patek nyekel duit iku gak kuat ngono lho. Ngono-ngono ya nek. Ya mbok menawa, ngoten lho dalam proses ikhtiar iku arekku kecilik gak patek kuat melarat iku. Kadang ya ta. Jadi terkadang memang ada kadang orang tua ada sudut pandang yang lain selain akhlak api agama, itu juga tidak bisa disalahkan. Memang makome makom ikhtiar. Ngoten lho nek. Tapi ketika digawe gampang-gampangan sebetulnya yang penting agamane apik, akhlake apik, tapi wong tua tetap ngukur oleh anakku sing iki anu iki nek pondoke biyen poso ae, sabar, wani soro. Lek sing sitok iki gak batek wani soro, senengane kelambi api, casing api, anu sepeda api. Lele terus loro arek. Misale ngoten nggih. Lah orang tua kan punya sudut pandang yang lain, tapi tetap tujuan pokoknya kudu agamane apik, akhlake apik. Yang lain-lainnya variabel pelengkap. Bukan variabel pokok. Al-hukmu utawi hukum. Al-hukmu utawi hukum. Sampe lek paham Mbah Abdul Karim nggih to. Tambah rah ruruan ya. Mbah Soleh Banjar Melati langsung datang pada Mbah Yai Hasyim Asy'ari kan temannya lah nggih. Niku temannya Mbah Hasyim kali Mbah Ya Abdul Karim niku teman di Bangkalan. Terus lebih dahulu napa Mbah Hasyim lebih dahulu ke Timur Tengah, teng Mekah, terus pulang mendirikan pesantren. Tapi Mbah Ya Abdul Karim lho rek lebih lama nggih teng Teng Madura niku 26 kali fitran. Kira berarti 26 tahun. Di Tebu Ireng mampir 5 tahun, 30 ya. Misale ngoten mampir teng mriku, terus ada Mbah Soleh ndi mantuku. Nah, iku sing krana memang sing garansi Mbah Hasyim ya wani. Ternyata saking kepatuhane saterusé padahal menikah usia 50 cara sampean ya apa? Ya wis karyanu ne, Pak. Ora kata ki. Ternyata orang tidak tahu urusan umur ya. Ternyata Mbah Abdul Karim diberi usia 90 pinten ngoten nggih. 95 tahun napa pinten nggih. Nggih sampai kagungan putra yang banyak ngoten nggih. Dadi krana prosesnya memang didasari krana Allah kabeh manaka khalilah wa angka khalilah yang menikahkan krono Allah ya kuwabe krono Allah sing nikah ya krono Allah istahaqqa wilayatullah mongko napa berhak atas kasih sayangnya Allah. Al hukmu utawi hukum asani yang kedua kadang lek orientasi dunia ketipu ya wis teko seluruh fasilitas lengkap, lamaran lengkap, ketika mantenan luar biasa, malam-malam langsung ditangkap reserse narkoba ya, kerutuk-kerutuk ternyata pengedar narkoba. Apa ada? Ada. Kalau omong-omong itu ini enek maksudnya. Cuma ya gak oleh nyebut jeneng daerah, tidak. Jadi kita boleh mengarang sebuah cerita fiktif dalam rangka kebaikan, boleh ya dong. Ada di suatu daerah, daerah nanti ya, atau di daerah alam imajinasi. Jadi ada namanya dialog imajiner kan katanya, dialog imajinasi.
seumpomo aku ketemu karo anu, seumpama tami kepethuk karo waline wong wadon sing wayu, saya akan berkata begini. Nah, dalam imajinasinya terus ditulis, diobong ya. Seumpama aku diomongi ngene, saya aku akan jawab ngene, gitu. Itu namanya dialog imajiner. Yang penting tidak usah dinisbatkan kepada orang lain. Ya oleh itu ngarang-ngarang ngono, kaya cerita sing apik ya gitu. Nah, yang penting tidak nyebut jenenge wong, tempate wong, nah, itu micuki lho ngoten ya ta. Al hukmu utawi hukum asani yang kedua iku haliz ziwaj wajibun atau mustahabun. Haliz ziwaj anata utawi rabi menikah iku wajibun wajib atau mustahabun utawa sunnah. Ikhtalafa terjadi perbedaan pendapat sebuah fuqaha'u pira-pira ulama ahli fikih fi hukmi ziwat ala madhabin ingatasi ala madhahiba ingatasi pira-pira pendapat numbayinuha kang mertela ake sapa ingsun ing madhahib fima ing dalam pendapat yali yang ada di bawah ini kang nyandingi ini hukum-hukumnya ada di bawah ini. Nomor satu A utawi A alif iku madhabuz zahiriyah utawi madhabi Dawud al-Zahiri. Tidak. Kalau ini madhab mustahid mutlak ya, tapi karena kitabnya tidak terbukukan maka tidak boleh digunakan ini. Iku an-naziwat sak temene menikah rabi iku wajibun wajib wajib yang suki ya wayak asima yak samu wayak samu lan duso sebual insanu menungso bitarkihi kelawan tinggal ziwat. B utawi B iku madhabu syafi'iyah madhabi imam syafi'i iku an-naziwat sak temene menikah iku mubahun mubah hukum asli nggih mubah kecuali lek gak zina kuwae lek gak nikah kuwatir zina jadi wajib iku mubahun mubah iki penak iki dene kang muslim gak karep rapi ya ora apa-apa ya wis ngibadah delok wong donya kok tambah ruwet ya wala isma. Aku jane yo pingin menikah iku jare kang muslim, tapi ndelok Pak Soler sing ngopeni anak sing ngene, sing ngene, sing ngene kok gak kuat aku ngrasakno wis gak rabe monggo mboten masalah. Wala isma apa sogir iku ya. Wala isma lan ora ana dosa iku maujud bitarkihi kelawan tinggal ziwat. Ada yang ya gurune teng Lirboyo gurune Pak Said Akil, guru Mbah Maftuh, Basdul Bili, ya sepuh nggih teng Pengkol Warujayan jenenge Mbah Jad Muzajjad Faqihuddin ya. Nggih, pengasuh pesantren. Santrine ya aneh-aneh rambut dawa-dawa, poso anu ngaji ya nggih. Mungkin usianya sudah 90. Nah, saudara-saudaranya memang bungso gak rabi-rabi ngoten nggih ya. Kondelok alam dunia ruwet kayak lek tambah rabi ya. Nah, ibadah, ngaji, ibadah. Krono gak rabi nggih. Curwanu wis sehat ya, enggak tahu kalong ya to. Sing wis sing rabi-rabi kan wis kalong dadi anak limo, dadi anak pitu. Durung sing dibuahi barang ini kok ya. Pun kayak condong iku gak muslim kok kok ditulis sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ora lem guyon. Jim utawi jim iku madhabul jumhur. Iku madhabul jumhur utawi madhabe jumhurul ulama, mayoritas ulama rubani al-malikiyah di madhab maliki wal ahnaf madhab hanafi wal hanabilah iku an-naziwat saat temani menikah iku mustahabun tin sunnahaki
wamandubun ya pada wamandubun ya disunnahno walaisa lan ora ana apa nikah iku biwajibin wajib. Syafi'iyah iku mubah ngono tak nek. Kecuali enek amrun kharid, le ora nikah kuatir zina. Berarti nikah hukumnya wajib. Utawa kalau menikah lebih baik dalam sisi ibadah, dalam sisi anya lebih baik, maka menjadi sunnah. Tapi bukan hukmul asli, tapi amrun kharijin, perkara di luar hukum asli. Dalilul jumhur ai hadza utawi iki perkara iku dalilul jumhur mertelaake argumentasine mayoritas ulama wastadalla lan amri dalil soal jumhuru mayoritas ulama min ulama salaf saking pira-pira ulama salaf sebelum tahun 300 Hijriah ya wa fuqaha il amsyar lan pira-pira ahli fikih pira-pira kota ala anna ziwat satemene menikah iku laisa ora ana apa ziwat iku biwajibin wajib wa ana satemene ziwat iku mandubun den sunnahaki bi iddati adillatin kelawan piro-piro wilangane piro-piro dalil dengan dalil yang sangat banyak nujizuha kang ringkes sapa ingsun ing niki adillah tak ringkes fima ing dalam perkara yali kang nyandingi apa ma dalilnya aku ringkas di bawah ini alif utawi alif ikulaukana lamun ono ikulaukana lamun ono ikulaukana lamun ono opo azziwaju menikah iku wajiban wajib lakana mongko ono opo anaklu anaklu memindah anin nabi saking kanjeng nabi wa anis salaf lan saking ulama salaf iku syai'an kang sumrambah merata mustafidun kang lobir li umumil hajati maring umumi hajat ilaihi maring ziwat walamma bagia walima walamma bagia walamma bagia lan yektini ora tetep sebab akadun wang suwici walima bagialan krono isi tetep sebab akadun wang suwici ikulam yata zawad orang menikah sebab akad fi ahdi rasul ing dalam masa hidupnya rasul au ahdi suhada ini dalilnya wang bukti ini zaman rasulullah saja masih ada ya, orang yang tidak menikah. Zaman Nabi ya ada, zaman sahabat ya ada. Falamma wajadna, mongko nalikane menemukan sapa kita. Fi asrihi ing dalam masa hidupnya Kanjeng Nabi alaihi salam wasairil aksar lan pira-pira mongso. Ba'dahu ing dalam sa'usi Nabi nemokno ayama ing piro-piro wong kang legan. Legan itu orang yang tidak punya istri minarit yo akeh wong wedok sing ada zaman Nabi wong wadon ora nikah yo akeh. Zaman orang laki-laki tidak nikah juga banyak minarit jali saking piro-piro wong lanang panisa ilan biro-biro wong wadon lam yatazawwaju kang durung padha rabi sapa ayama walam yungkir dan tidak mengingkari alaihim ing atase ayama sapa Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam zalika ing mengkono-mengkono lam yatazawwaju. Ala dalal dari kejadian itu dalal nuduhaki apa walam yungkir Rasulullah tidak mengingkarinya nunjukno ala annau sak temene ziwat menikah iku laisa ora ono apa ziwat iku biwajibin kang wajib iku biwajibin kang wajib. Gak usah susah Hilmi ya, sing gak rapi ya enek dalile, sing rapi ya enek dalile. Samo elok ndi terserah. Bismillahirrahmanirrahim. Kiki aku tu rapi ya, cetak iki cilik. Gus Malik dimarekno. Ba. Iku laukana lamun ono. Apa azwaju menikah. Iku wajiban wajib. Yalakana mangka yakti ana iku lil wali wenang kedue wali apa ijbarus sayyib memaksa wadon rondo wanita yang janda dipaksa ala ziwat ing atase menikah ma'a annal ikhbar ijbar serta sak temene memaksa memaksa sing maklum re ale wis maklum memaksa sayyib iku ghairu jaizin iku ghairu jaizin ora wenang syar'an ing dalam syara ikalihi karena dawuh kanjeng Nabi alaihi salam rubane wala tungkahu as-sayyib wala tungkahu lan ora kena dinikahkan sapa as-sayyibu wadon rondo wadon janda hatta tustakmaru sehingga den jalui izin sapa sayyib. Kalau anak perawan boleh rek dipaksa. Wis ayah wis kadung. Apa wis wis kadung nampa iki. Misale ngoten nggih. Dan yang diberikan itu juga sesuai kafaahnya. Akhlake ya api, anune sudut pandangnya api, boleh. Ya, tapi kalau tapi yang terbaik tidak maksa lah ya, diambil pengertiane ngoten nggih. Sebab memaksa juga boleh. Terus kalau janda tidak boleh. Mergo wong lek wis tau mangan gedhang goreng enak, kok ketemu gedhang goreng gak enak, dia sudah pernah merasakan. Beda sing ora tau ro. Nggih. Maka wali tidak boleh memaksa pada wanita-wanita janda. Boleh nek gak ridone nyalahno. Biyen sampean golekno gedhang goreng rojo, saiki pisang kepok nyalahno ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gak oleh ini. Nggih lek sampean delok ning kitab alasane. Aitakmuru tegese perintah sapa? Aitakmuru tegese perintah sapa? Sayyib. Aitakmuru tegese perintah sapa sira? Watardo lan rido sapa sira biziwaji kelawan rabi wala dawu sapa? Rujuknya sayyib. Tak murid niku sayyib perempuan tak itu kaya mukut tiga wiko iba watardo sayyib kala sedawa sabu al jasros wa mimmalan iku saking berkor ya dulu kang nuduhake apa ma ala anna usah tamani ziwat menikah ya iku alannat bi ingatasi hukum sunat ittifakul jami utawi sepakati sekabiani ulama ala annahu ing atase sak temene kelakuan iku la yujbiru ora kena memaksa sebab sayyidu tuan ala tazwiji abdihi ing atase menikahkan budaknya sayyid wa amatihi lan budak wanitanya sayyid bahwa utawi ittifaq iku maktufun diatofkan alal ayama ing atasi lafat ayama padahal mengkono diwaki apa ittifak ala anna usah tamani ziwat ya menikah iku mandubun dan sunnahake bil jami'i ing dalam sekabiani dal utawi dal
iku kauluhu dawi kanjeng Nabi alaihissalam. Rupane man ahabba, man utawi sabane wong iku ahabba demen sapa man fitrati ing kedadian ingsun, ing sunnah ingsun, ing fitrah ingsun, ya fal yastanna mangga becik gawe kesunahan sapa man bisunnati kelawan tindak lampah ingsun. Wa inna min sunnati sak temene iku saking tindak lampah ingsun, perbuatan ingsun, an nikaha nikah. Ha utawi ha iku kauluhu dawe kanjeng Nabi alaihissalam. Tazawwaju padha ngrabiya sira kabeh wong lanang-lanang alwaduda ing wadon kang akeh demeni, wadon sing penyayang nggih, karo semut ngesakno, karo apa rek, karo pitik ngesakno, karo kucing ngesakno, mestine karo bojone ya sayang ngoten lho nggih, sadis-sadis ekstrim-ekstrim pitike dincel-ncel apa malah bojone gitu. Ya ada indikator-indikatornya lah mestine ngoten nggih. Kaya bukaan sarai rak ya, ngawur aku ini. Alwaluda kang akeh anai, kang akeh anai, akeh anai ku didelok teng kerabati, ya boy bu kakaknya, bibi-bibinya, biasa lek akeh anai, ya mesti insya Allah gak ada, tapi ya ora mesti, ngerti loh, okay? Ya ora mesti, tapi itu indikatoring. Fa inni satamani ingsun iku mukasyirun wong kang ngekeh-ngekehake bikum bikum kelawan sira kabeh orang yang membanggakan bikum kelawan sira kabeh al anbiya ing pira-pira nabi yaumal kiamati ing dalam dina kiamat. Tapi niki nggih tetap tidak satu hadis tok niki, kajiannya harus komprehensif nggih. Dilek cek terdawi pun Mbah Yai Sahal Mahfud teng fikih sosial nih kok nggih. Lale akeh yakin gak iso nafkahi. Yakin tentang pendidikannya nggih. Saiki butuh biaya ya kok ulang dhewe nggih to. Misale ngoten. Bagaimana kalau diatur mengatur jarak bukan memutus keturunan nggih. Diatur waduh karo permainan sepak bola itu nih kalau oh dalam 95 menit akan ada gol berapa gitu nggih, oleh kira-kira kuate 5 ya berarti tiap 20 menit ada gol diatur karena kuate sakmono. Bagaimana pengaturan sebenarnya itu boleh nggih, boleh apa enggak ya kabeh niku alat-alat kontrasepsi dalam rangka pengaturan itu hukumnya diperbolehkan. Lale umatnya kanjeng Nabi awakeh tapi ahli maksiat goblok-goblok kabeh. Apa ini mubahin bikum al umam yaumal kiamat akan membanggakan umatnya di hari kiamat. Ya ora bangga ya. Ngoten lagi. Berarti lek diatur dawuh Mbah Yai Sahal oleh ngoten iki. Awal-awal gencar kabinisasi ini kok ya. Lek gawe dalane kita ya gak oleh ya toh. Maka aku akan ngekeh-ngekehno awakmu di hadapan nabi-nabi yang lain. Fa inni mubahin bikum al-umam yaumal qiyamah. Dalil Syafi'i al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.